Bang turu sore-sore, ayo sowan ning Kadipaten Ponorogo. Yo! Yo. Roko Sambayo Putra. Yo. Hey. Wah. Yo. Ya. Yo, gile. Hey. Yo. Neng ndi iki? Hah? Oh ya kene. On. Iya. On. Ya. Ho ho. Menika gambarkan Patih Ujong Warnem kang sinebut Bujanggano. Becel saking kutha Bantaran kang tumuju wonten ing Praja Kediri saklo badhe kelamar kusumaning ayu Dewi saka langit. Latala. Ho. Ayo tarana.
Oke, sebuah panggilan tujukan segenap panitia memohon untuk ke panggung sebentar, oke? Segenap panitia untuk menuju ke tempat panggung. Terima kasih. Ya, oh, hahaha, semanggakan Gusti Prabu. Mereka gambarkan Prabu Raja Kelana Sewandono, Raja kang sekti Mahabharata Irbunti Bawalaksana, Bebasana Tedas Bapak Parti Pandi Sisane Bendo, Dasar Raja kang jayek palukon. Langit pun diwujudmu sangka langit, sira bakal tak boyong nek kadipaten wanteran minu sangka langit, manut daya ngger wong ayu parap
Hey. Oh ah. Oh oh. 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 Joget apa kok joget apa kok joget apa kok joget hi oh ah oh ah oh la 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 hey oh op hey op iya nanjak alon-alon kira bocah bagus alon-alon sing penting kelakon gerbet-gerbet watoning selamat ya sabar alami rendeng kok oh panas oh iya panas kok rendeng apa kebacut iya oh oh ah oh oh ah oh oh ah oh oh ah oh oh ya oh oh iya ayo le latala yo ngono ayo ngono yo ngono
persiapan. Wayahmu ganti. Wayahmu ya. Di balik kacamata hitam. Wes. Ya, intinya kacamata mamamu deh. Ya. Oh. Ayo ger. Hey! Ah! Dah. Kancamu selam bledas gitu. Malah kayak guru olahraga ibu. Trenan-trenan ini ki yo CEO yo, masuk CEO menyamar masuk yang ngene iki. CEO menyamar menjadi CEO menyamar lagi tukang cuci empreng MBG ini. Kau mencuci MBG piye maksudnya? Lah ya, CEO lagi menyamar menjadi cuci empreng MBG. Oh, empreng MBG. Iya. MBG bagian cuci empreng pacake delok. Menune apa biasa? Nek gonamu menune apa, Bu? Menune sempol goreng. Heeh. Kadang apa jenenge kaya kuwi lek waci. Iya. Sing makanan ringan kaya steak snack ngono kuwi. Terus kaya tau ula piton. Iya. Ula kobra. Kuwi makanan snack-snack. Ulo cabe. Oh, cenak nggon aku saiki awet tok. Apa ler? Trembesi. Trembesi. Heeh, kuwi awet kuwi. Kok gak kasih goreng ae ben ngekek lambene. Ayo Pak Teng. Aku dikon malik mbek cacah iki lho. Ya tak malik aku. Mbah, ndase panas bae. Tak genane tapi Mbah. Suhu. Wong CEO ngombene nyomat-nyomat. Kurang asupan NBG ya, Pak.
Wong tuwek ya aja mbok gawe Ombra dolanan. ambruk ayo. Wong tuwek lagu jejeg ya aja mbok culne. Ben jejeg dhisik lagi diculne. Ngono lho. Jejege ning ndi? Sik. Oh, maksudnya didekne sik. Engko nek wis ngadeg lagi diculne ngono to? Oh, alah ya. Ya. Heeh, golek lamek sik. Hah? Wes. Ya raine bedas ya nih dulu. Ya. Oh. Ayo. On air. Wes bar. Piye? Lah kok bar piye? Rasa ganong-ganongan, rasa jaran-jaranan, bar. Kene ijolan aku nanggap gorene. Lah sing ngebarne kowe ya sing ngejoli awakmu kok. Lah iya lek sing ngebarne aku napa kok njojol aku, njojol kowe to. Lah salahe aku mau koyo ning ngene. Oh. Salahmu ngebarne ngono anoke. Kuwi lho, bingung. Salahe kowe kok manut ngono lho. Salahe panas yo manut. Ganti liyane. Heeh. Kowe kok mesti milih karo Bayu. Ya. Lah aku karo sapa? Ya. Oh. Ya. Iya. Awas. Loh, salah. Kok yang mentolo tuh kayak kangen. Aku dhewe ya panasan. Kaya ngene. Iki senen dunya apa dunya? Panas iki kaya ngene. Ayo Teng, ayo wong telu nang dadane wis. Wis ganti bantangane sing bosok ning dhuwur. Kowe kadang ya ora bersyukur lho, Bu. Dikeke panas sambat, udan sambat. Lho terus piye? Ya! On. Iya.
Mantap.